lumbang sing wangi go sendaran kupu-kupu koe tak sayangi dadi separuh nyawaku bakal tak cukup tak sirami saben dino muga tetep iso mekar lan wangi dadi tondo tresno sejati Dewan Gusti pun maringi tresno kemati sing tak sayang raiso ketangi masyo ake alan sing awak dewe adepi bisa dirampungi mergo tulus hati Sarah Virgil. Laku ya, ketemu lagi besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.